Sing kersane ra Pak De. Sinten asmanipun wong? Pak Sugina. Pak De Sugina, nggih. Nggih, tanggung jawab. Lawange jane pengen ngertos lho Pak De Sugina joget. Nah. Lah ya sok rada rono, mergane ana petengan kok. Nggih. Pak Haji. Pak Haji. Sinten mawon mboten napa-napa nggo? Monggo-monggo mbok pilih kepareng beksa mboten. Joget kersane mboten adem lho Pak De. Nah. Terus nih ya, nang kono. Nggih, Mas. Urip ana kudu gedhe. Kemrungsung nyapa? Aku yen ngerti wong kaya ngene iki kemrungsung. Kemrungsung pengen. Kringete iki lho ya Allah. Ya dilaki no, iki kaya perhatian dadi wong wedok iki perhatian karo karo wong lanang. Tenang wae ora ngerti ponakanku lho. Ora ngerti ponakanku. Tenang wae. Iki gara-gara enek nggon aku to, Mas. Heeh. Sing ngefans terus oke. Okay. Wah, kaya dene. Heeh, ponakanku ngantek kecantel, Mas. Kaya dene Dori. Doridor. Diruk ya. Iya. Diaturke terus ditutukne lagune terus minangkani pamundhut saking kanca-kanca kaneman terus putrane Pak De Kimpul ya nyanyi kalau mau Mas Genjreng request lagu meneh secawan madu. Yeah, di bidang sekali ya Mas. Oke, terus ke mangga. Urip ana kutha gedhe. Sinten wau? Katraken. Oh nggih.